Semoga di menit-menit terakhir kita manfaatkan sebaik mungkin. Yang ingin berjoget semoga silakan mendekat. Yang sudah dekat silakan merapat. Yuk kita goyang bareng. Sepine wengi iki ngari dua di sing tansah kelingan sliramu kowe ninggal aku. Ademe awo iki gowo loro sing kang nyoto mergo nyawang kowe gandeng karo liyane. Yen pancen iki wis garise kudu ikhlas lahir batine kape kudu dalaleke masio apot sanggane. Rasa pirone loro ati iki nomor kode tinggal pergi tapi loro ati iki dihianati. Yen pancen wis garise kowe gandeng karo dhewe mung dongaku muga langgeng selawase. Dengarlo Omega goyang juga ada Yudi Paper ada si Maze. Ayo Eko Lali Dio Rakyat
Jahok. Iya. Enggak sih, Teh.